Nyawiji ana sing tinggil pinatuloto. Apa wis tindak ing Prajurit punika sampun samsa ninggali marga dados samsa. Bagus. Rumangsa mongko sakjroning atiku sawising wis padha baris petis pager-geger. Mergo apa? Yen to kowe kabeh iki kautus keng supaya tumuju ana ing alas metao. Uruntan urungu. Yen to ing mongane keluarga lawean. Padha wangka dadake tetelah perang lan perang. Kamu teko kawuh pangandikaning Rama Sultan Hadiwijaya. Sapa wae, wae sapa sing sabyan papat alas mentah. Ing mengkone bakal entuk pidana pati. Arep opo kene? Aku kan bakal ngawat-ngawati tumindak itu.
Iya. Gede lho. Ini yang ini kita bakal ambruk. Sampai ambruk ketok. Wes sing gede ya. Ya. Sampeyan kok cuma terus. Iya tempane tak kene cara. Iya kan? Leren dhisik. Karena dhisik. Lu urung bar iki kok apa kerja to kok ini? Wis dikirim karo bojoku. Iki bojoku wis ngirim lho. Ngerti nak kowe lho. Kiriman Mesti apa wae. Bayu? Gedang Bayu. Wah, Jan iku mau ora kurana. Liyane kok iki. Wah, kene ditahan. telo-telo ta apa kok gedang. Wah, iki lek kita iki gedang iki wino. Ayo lu. Gedang lah wong wetenge yo lesu kok. Yo ngene anane gedang. Gedang. Senengamu ki ya. Gedang iki mencicil ya. Karepku mah takon nggo telo. Yo pahit ae. Ora mau gobloke iso. Lah iki yo benare ya aku. Gedang ki mau urung mateng kok piye kok. Padha ngene seten kowe. Wah iki ora. Motor. Kok ora mbok gake ombenan. Lah iki ombenane. Cinta ususmu. Ususe panunen ombenane Yakul. Wah, cocok ombenan kuwi. Ya dintekne yen wis maret anggone bapak diwiwiti. Bener rampung. Udah kampung. Kowe ya doyan iku. Yo. Padha karo kene yo. Gelem ngono kan. Seger. Wah, Wis. wah. Saiki nek wis rampung dijamin dibaneke ra. Ayo diwiwiti bapak ini. Ya kok mulai. Ya matur nuwun. Ya wis karo pikiran ya kudune Iya, ya. Pak. Ya sik. Kan ayo diwiwiti dadak. Ayo. Sing gede-gede. Lah sing gede dipromene bangane saya. Takoki kan. Ya Katamu ngene. iki wis tak pasrahke kelawan kowe. Brek. Hei. Hei. Takoki sik. Kok kembar karo aku balaku balane sapa kowe? Yen kembar iki ra wis Wis apa? dadi balamu aku. Nah, gombalan yen padha. Jajane iki macam apa? Apa kowe ora mangerteni? Aku ra nampa dawuh karo Bapak Pemanan. Kang supaya aku babat ana ing alas metau. Babat alas sampemu tau. Iso. Mergo Sejatine kowe iki sabiyantu babat alas. Ana ing metau. tau. Iya. Jajane iki sapa? Aku Wiratmo. Wiratmo. Putrane Bapak Pemanan. Wiratmo. Putrane wis sapa? Apa nang? Wis apa? Aku. Ya. Rajurit ana ing Pajan. Oh, Rajurit. Saka pajak. Pajak. Tekan tamu pajak kok. Kok anggonmu nyandhet anggonku babat ana ing alas metau. Apa karepmu? Sing tak karepno. Apa kowe ora ngerti? Hmm. Woro-woro ana ing Pajan. Sok sapa wae sing sabiyantu babat alas ana ing Mentau bakal diparingi pidana. Mulu saka kuwi, kowe rasa sabiyantu babat alas. Sumingkira bapan kene kuwi. Yen aku bacut, Yen kowe bacut bakal pateni. bacut.
Sing mbok tulungi sapa? Tulungi kono. Kono. Jangan terus ini, anak tani tek. Ya barang gue gak gue diguling. Ya apa? Oh. Sing tua-tua. Tusuk! Asus ada kok malah mundur. Asus singkat. Saiki rupane wis elek ora. Ora tau singkatan. Kok saya yo? Ali kula. Aja trimo kowe. Cah telu. Apa iki anak to ora? Cah siji kalah kok cah telu. Calon datu didingi. Ayo kok. Tiga. Sapa iki? Oke. Lewani tenan. Apa belum, Brik? Aku kaya iku lho, Ting. Gimana itu satu? Ora ya. Jabrik Mas. Orang ini ya jabrik. Jabrik. Woi. Apa tuh, Rek? Ingat tak? Udah lembang itu. Foto seperjuangan. Foto tuh biasanya. Itu apa? Wah, masih lo tempat dure lho. Orang biasa kok belum kenal. Itu, informasi. Piye. Asli muda pucet loh. Langsung kowe. Sewani kowe.
Iki mang lagi pemanasan. Ora keperinget Mas, ora. Percobaan. Ora santosa kok ngono. Apa? Kancang Bang. Apa? Pertemuan. Yo, Dek. Yo, wis tahu. Wis tahu. Kenapa? Yo kaget ah kataku. Maksudnya kita itu mati aja. Itu mati.
Matur kanton kene. Sumbarmu koyo bisa dilat mesti abang. Ayo ora, entok ning papan kene. Mati. Matur. Lagi. Kene papan kene. Prajurit, aku niki prajurit kang duwe. Kami kita ngomong kami. Lombo karo kula. Rong kaya sing karang paribasan. Yen kemat ana sang pangarepan. Legermu ki wujude manungsa. Arek-arek kan semua sama tangan. Rasa kakanku sae. Ya. Sing tak jaluk ning papan kene. Iya. Sabarke. Anggonmu babat alas. Sowan kau ning pajak. Kena hukuman mati ya. Ora isep. Sing baku aku kebacut. Ada ning babat alas petau. Yen kowe babat alas mentau. Nantang pati karo pajak kowe. Maju lek Dan ada sisan. Oh, ini kembali yang wujudan sama nyembah kawan. Kawan, ayo. Tak jarok nganti legane ngatimu. Ojo gawe. Pergono kene karo babat alas mentau. Bali, ojo kok bacot kanggonmu. Ngeroni nganggon babat alas mentau. Yen aku nyadek karo kowe arep lopo wae. Yen bisa Sadurunge mancing papan alas mentau, aku ora bakal bali oleh pajak eh. kowe wis jadi sesatimu. Ya. Peno. Nek wis tak elingke papan kene. Yen ora ono tak gawe becik, lakon tak sekar. Maju
Gusti Pangandola. Lilipah lawanan Wiwa Mentah. Leleyu lawanan Kurondo sing ayu ayu. Ning papan kene ora sing rondo sing ayu, anane mung kowe lawan aku. Elo telah ora samalang ngatane pangarepanku kecuali yen ora kelem tak kemah-kemah malang dening aku kowe. Aku ora mbok kemah-kemah. Kowe kena kemah-kemah aku. Nanging ono pitupune. Yen wis keblundung silaku ning papan kene. Elo telah kecok mati dening aku. Maju ibak kemah.
Ganti-ganti. Sikat.